sama lagi apa wis? Iki lho Le, jek mendaning genteng. Ngopo? Iki Pak, tolong les. Cah tulung ngono aku cah aku dibersih kok. Iya, sabar sih ya. Iya Pak, udah cepet, selat-selat. Iya, Mas, gak tak terne ngono iku. Antre, Nggih Pak. Pak, jenengan nembe nopo? Iki lho Le, jek mendaning genteng. Ngopo? Niki Pak, kula badhe nyuwun tulung diteraken les. Yo Le, sik, bapak tak mudhun sik ya. Iya Pak, nyuwun ngapunten. Agih nggih kersane mboten telat. Iya, sabar sik ya. Ini aku bagus itu dulu. Saya tak tahu sih. Malah terus gue nyampe. Oh, bocah. Yang itu bagus. Saya tak tahu sih. Iya itu bagus. Iya itu bagus. Sudah. Ini opo Mas? Ki bensin entek Mas. Wong ngarep kono koyane bogel bensin Mas. Tak suruh kok. Repoti gak Mas? Halo, ora sak jalur karo kumpul ya Mas. Ya wis, gak apa Mas. Ayo setelah sore Mas. Mas. Kenging nopo Mas? Niki Mas bensinnya telas. Riyen Mas, tengah jam berapa enten kajian bensin. Kula suruh pripun Mas? Saestu Mas, mboten ngrepoti aku lho. Mboten napa-napa sak jalur kali kula Nggih, wangsul Mas. Mas. Suwun nggih, Mas. Tenang-tenang. Nggih, Mas. Apa ya? Aku akan Nah, iki lho soal legend uangnya. A few moments later. Ini loh, masa gini tak kayak hehehe, maksudnya ya Mbak. Ya. Mbak, sampai nomor buatan orang apa ya? Lo udah kayak orangnya Mbak. Lo sampai nomor ya? Ya udah nih. Nah, ini lo soal uangnya. A few moments later. Sama-sama.